Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya punten nih, patok lah. Jadi mungkin nek ngaji watuk aja kaget. Suarane luwih banter timbangane klakson. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, para habaib sedaya ingkang kula hormati, arsanipun Habib Alwi. Alhamdulillah saking rawuh niki wonten saking Cirebon Kiai Haji Ayyub Abbas, putranipun Mbah Abbas, Mbah Abdullah Abbas Buntet teng wingking kula klambine ireng. Wonten Ustadz Bambang ingkang mewakili Wakil Ketua MPR Bapak Muhaimin Iskandar ingkang boten saged rawuh diwakili kali Pak Bambang. Lho, boten ngoten ta? Nggih. Saking Partai Kebangkitan Bangsa Pak Bambang nih. Ingkang kula hormati Kiai Mujib Tua Tanfidiyah Nahdlatul Ulama Klaten. Sedaya tamu undangan khususipun saking pemerintah Kabupaten Klaten, khususipun Kecamatan Bahyat, para hadirin wal hadirat ingkang mulya. Kita niki dalu niki ngekholi Kanjeng Sunan Pandanarang minangka muridipun Kanjeng Sunan Kalijaga. Niki Sunan Pandanarang niki muridé Kanjeng Sunan Kalijaga. Sing kita peringeti niki. Nah, Sunan Kalijaga niku muridipun Kanjeng Sunan Bonang. Sunan Bonang muridipun Kanjeng Sunan Ampel. Sunan Ampel muridé Kanjeng Ibrahim Asmara Wondi Tuban mrika nipun tau ditiliki dereng mrika. Nah, mrika ora ditiliki. Lah, Syekh Ibrahim Asmara Kondi niku putra muridipun Syekh Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir sing wong Jawa nyebuté Syekh Jumadil Kubra. Jumadil Kubra niku putrane Sayyid Muhammad. Ning adoh panggonane niku teng Pasir mriko. Pojokane Aceh. Nek ziarah mriko larang. Mra ya wis adoh kadon numpak bis seminggu. Lah kejawi benjang kok tole Pak Jokowi niku pun rampung. Paling sedina sewengi. Rong dina rong bengi pun dugi. Mula kula wenginane panggih Pak Jokowi, kula cerita, Pak, kula dadi sing momong umat iki mloya mlayu enak wong ana tol. Berhubung tolmu iki rung rampung aja leren le dadi presiden kula. Ya ngoten kowe iki. Saniki ora apa-apa wong wis ora kampanye kok. Wong wis menang arep lha apa? Wong iki wis menang kok. Menangi merdeka bebas. Wingi arep takhiyat ngene we mikir wingi niku. Arep ngene ngono gek dikira 01. Akhire kula takhiyat mek ngene tok. Winginane. Kula tumbas jeruk niku mawon arep nduding niki rawani kula. Akhire kula nduding niku ngoten niku. Ane saniki wong wis menang merdeka nek kula karepe. Presidenku sesuk tetep Pak Jokowi.
Sing kipat-kipat emoh ya sesuk tetep Pak Jokowi. Kula seneng presiden sing biasa-biasa mawon. Lambine kotak-kotak. Wonge kuru kaya awak dhewe tak jane wong cah desa nggih. Dadi wis ra apa kula. Ana tol sesuk niku dadi rada cepet nang adoh niku Said Muhammad niku makame teng Pasir mriku. Niku ramanipun Syekh Jumadil Kubro. Nah, Said Muhammad niku putranipun Sayyid Ahmad Jalaluddin. Niku teng Campah mriku. Niku ya adoh arep tilik mriku nggih. Lah, Said Ahmad Jalaluddin niku putrane Sayyid Abdul Malik. Mongol. Adoh. Kadon. Lah niku urutno cek ero sampean niku sapa Sunan Pandhanaran. Nah, Sayyid Abdul Malik niku putra Sayyid Alawi Amil Faqih. Niku putranipun Sayyid Ahmad Sohib Mirbad. Sayyid Mirbad niku putranipun Sayyid Ali Khaliq Qasam. Niku putrane Sayyid Alwi. Niku putrane Sayyid Muhammad. Putrane Sayyid Alwi, putrane Sayyid Ahmad Al-Muhajir. Putra Sayyid Aisyah, putra Sayyid Ubaidillah, putra Sayyid Muhammad. Nggih. Putra Sayyid Ali Uraidi. Sayyid Ali Uraidi niku putra Sayyid Ja'far Shadiq. Lah Sayyid Ja'far Shadiq niku sing gadah sholawat. Sing wingi dipun waos sareng-sareng niku gene Sayyid Ja'far Shadiq. Dadi Sayyid Ja'far Shadiq ku pengen pindah ke Arab, pengen metu ke Arab niku. Sholawatipun Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin bil zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Niku selawatipun Sayyid Ja'far Shadiq. Nah, Sayyid Ja'far Shadiq niku putranipun Sayyid Bakir. Sayyid Bakir putranipun Sayyid Ali Zainal Abidin. Nah, Sayyid Ali Zainal Abidin niku putranipun Sayyidina Husain. Sayyidina Husain putranipun Sayyidina Ali. Sayyidina Ali niku mantune Kanjeng Nabi, garwanipun Siti Fatimah binti Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Lah termasuk Sunan Bayat niki niku murid Sunan Kali Joko, mondok bareng kali Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng. Dititipi putranipun ngarsa dalem Joko Tingkir ingkang nami Mbah Abdul Halim Pangeran Benowo. Mbah Benowo niku di murid naminipun Mbah Abdurrahman manggen teng Lasem. Mbah Abdurrahman gadah murid naminipun Mbah Jabar manggen teng Tuban. Duwe murid naminipun Mbah Sufyan yo teng Tuban. Gadah murid Mbah Abdul Halim teng Boyolali, gadah murid Mbah Abdul Wahid teng Solo Tigo, gadah murid naminipun Mbah Asy'ari teng Purwodadi, Mbah Khairon utawa Mbah Gareng niku. Mbah Khairon di murid Mbah Asy'ari. Mbah Asy'ari duwe putra Kiai Hasyim Asy'ari, pendiri Jamaiyah Nahdlatul Ulama. Mula sing gelem ngopeni kaya ngene-ngene iki ya sing sambung napa ilmu lan turunane. Nek ora sambung biasane ora pati open. Oh, wong sene gila niku mila. Lah, kita niki wong Jawa. Dadi wong Jawa niku bejo. Nggih. Bejo-bejone bejo. Isih bagian agamane Gusti Allah wong bejo.
numpak pesawat ngoten pun 9 jam iki dugi Kanjeng Nabi mriku. Lho kok iso wong bayat isih kebagian iman niki lah ya pun bejone bejo ta nggih. Ya cuman wong tekan bayat wong wis ado. Barang niku nek wis ado biasane rada kurang. Wis biasa. Mula kita niki sing ngumpul niki ya ora jangkep-jangkep nemen ya ping wis kebagian ngono wis alhamdulillah ana salat sakmono kathahe wong sing teng mriki nggih alhamdulillah wis kebagian. Senaosa nembe enten sing setahun pisan riyaya wis alhamdulillah. Ana sing kebagian seminggu pisan Jumatan. Wonten sing pun kebagian maghrib tok ya alhamdulillah. Umpamane wong adoh ciprat-cipratan titik ora apa-apa. Dikongkon grosir ya ora kuat ya wis ngecer gitu. Quran 30 juz ya nek digrosir karo sampean ya kepegelen ora kuat nggih kaken. Mula ana sing mengecer sak eceran mawon. Sing kuwate nameng ngecer Yasin ya digekke eceran mereke Yasinan. Sing kuwate ngecer nameng kulhu ya gekke merek tahlilan. Sing kuwate nameng ngecer Bismillahirrahmanirrahim damelke eceran suwuk lara untu. Ora wong ya ngecer. Nggih, hadis watake mboten umum. Yai Hasyim Asy'ari niku apal hadis kutubus sittah. Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abu Dawud, Nasai, Tirmidzi, Ibnu Majah. Niku Yai Hasyim Asy'ari kan ya sing ngedengno NU niku. Tapi nek awak dhewe semono akeh ra kuat. Mula alhamdulillah wis kebagian loro. Sing siji hadis kullu bid'atin dolalah. Sing siji hadis innamal a'malu bin niat. Mula hadis loro niku gelut mawon nek ning desa. Wong cen ngertine mek loro niku. Iki bid'ah, sing siji halah apa jare niate. Nggih niku kita niki. Wis alhamdulillah wis kebagian. Donga niku kathah sanget. Sampai donga nganggo kathok mawon enten. Tapi nek awak dhewe ora kebagian sing ngoten niku namung kebagian loro. Donga mangan kali donga ngising wis mene tok. Alhamdulillah wis kebagian Allahumma barik lana kali Allahumma inni a'udzubika minal khubuzi wal khaba'is. Wis luwung. Wong-wong adoh kaya kita lah wis kebagian wis matur nuwun. Wis kecipratan agamane Gusti Allah. Mula sing rukun rasa padu. Nggih, wong cah desa kebagian titik ya wis akeh. Bare tarweh wonten ya alhamdulillah wis kebagian tarweh. Wonten sing 8, ana sing 20, ana sing oleh 2 rakaat mlayu wonten. Wis biasa mawon. Tapi nek tenggen kula 20. Ana takok dalile apa 20? Sing bener 8 dalile, aku ora urusan dalil. 8 20 padha benere wong ra tarweh ya bener. Lha wong sunah to ora tarweh ra apa-apa. Cuman kula niki wong cah desa milih sing 20. Soale mestine aman nek 20 niku. Sesuk kok ning akhirat kok sing bener 8, kula niku isih aman di turahan 12. Lah dene sesuk ning akhirat kok sing bener sing 20, sing kurang 12 iki golek nang ndi? Biasa wong desa wis angel-angel. Ora usah dadak ribut. Ana wong mati ya ditalkin wong desa. Soale wong desa niku aja meneh petuk malaikat, petuk polisi wedi. Pamane petuk malaikat marobuka ya tambah nguyo. Mula akhire ben ra ben ya wis ben nggo pantes-pantese ben ra wedi diulangi jenenge talkin wong perintahe minal mahdi ilal lahdi saka gendongan tekan liang lahat. Lah wong mati ya isi ning liang lahat ya diulang marrobuka. Ya ora nek jawab. Ane jawab ya sing ulang melayu. Allahu Rabbi melayu. Mula wong mati diulang ben engko dijawab. Sing ngerti apa ora ya ora ngerti.
tutuk apa ora? Ya ora ngerti. Lah sing ngerti tutuk apa ora? Ya sing mati iku. Nek kowe pengen ngerti ya mati yo nang tak talkin. Meng ngono ora angel. Wong desa niku biasa. Kaya kula nek takoni. Yai, apa hukume ana wong mati dinehi lampu, dinehi kopi, dinehi kendi, dinehi payung. Nah ngoten niku nek tiyang desa. Kula jawab ora apa-apa. Oh iku musyrik lho, ora. Wong Jawa wis biasa ngopeni wong tuane terus ngerti tinggal mati lah ya gelo. Nah wong gelo iki ya ana tambane ya ngenehi kopi, wong biasa ngenehi kopi. Tambane mawon biasane mayungi terus ngerti ra ono ya kei lampu, ngono biasa. Engko nek seminggu wis pegel lak leren-leren dhewe, ngono mawon nek kula. Lah keke kopi lembentino ku seminggu lah ya leren ora bakal. Aja meneh keke kopi yo. Ndongakno wae pegel leren. Kapan wis petang wis seminggu ngono, wah wis seminggu kurang sedina meneh rampung. Iki tadi lho. Lha niku sedaya ayo disyukuri, ngoten niku tok mawon. Entuk sak pira mawon ayo syukuri sebab awak dhewe niki wis adoh. Afrika niku namung nglumpati Mesir tok, mboten kebagian. Mulane Afrika yo gemblung kabeh isian kaya ngoten niku. Wis ngoten niku. Eropa niku namung nglumpati Maroko, nglewati kutha naminipun Casablanca, terus Tangier, lah niku terus teng Eropa. Ora koman no agamane Allah. Lha kene lho wis adoh ndelok sepuh ngene isih kebagian wis disyukuri ngoten mawon. Ya meng bagiane ora pati oke, kaya Quran ngono diulang alhamdu ya metune alkamdu encen wong Jawa. Ya hayu ya qayyum metune ya kayu ku ya yumu. Wong wae ana cara kok al-Fatihah ya al-Fatihah ngono wong Jawa. Mula kula niku kadang sapa ae saya dibagi-bagi. Ana wong putus cinta ngono ya karo kula wis ben duwe Quran ra ketang sak ayat tak kei ayat. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'ala alayya wa duni muslimin. Ini bagian kepruk-kepruk tak kei ida batos tum jabarin. Sak ayat kan luwung. Sing bojone cerewet tak nehi ayat sumum bukmun umyum fahum la yarji'un. Biasa mawon. Nggih sing ibu-ibu ben duwe Quran tak ulangi nek celuk bojone kon jawab nun. Quran. Bu nun ya Quran. Alah Gusti Allah ngerti wong kene wong Klaten adoh ini. Lah wis oleh bagiane sampe. Rasa. Lha kene iki lho wis adoh. Nabi wong Mekah kono lah kene wong Klaten. Mula awak dhewe niku dinehi ilmu supaya ora kliru anggene melu Nabi. Namine ahli sunnah wal jamaah. Ya ahli sunnah wal jamaah, ahli sunnah ya nabi niku. Nah wal jamaah nabi niku sapa? Ya sahabat niku sing wong Mekah biyen. Niku sing pertama. Nah wal jamaah sahabat niku tabi'in. Wal jamaah tabi'in niku tabi'ut tabi'in. Wal jamaah tabi'in niku jenenge tabi'ut ini sampean wal jamaah sapa? Wal jamaah Kiai Mujib. Wal jamaah Klaten. Ya wis tabi'ut. Rupane pesek, rembes. Kongkon nyonto wal jamaah kawitan mangan driji telu mboten iso. Sing saged nyonto driji telu makeme ya sahabat wong padha wong Arabe panganane kurma Dile Klaten panganane soto driji telu ya gocar ka. Ajir. Wal jamaah mriko jubahan iki saged wong tesih teng Arab. Wal jamaah kiai teng mriki kon jubahan ya ora tandur ora derep. Mulih. Wal jamaah mriko ya saged kurban unta. Lah teng mriki mboten enten unta, ana kebo sapi meksa kurban unta ya ditangkep polisi, nyolong untane kebun binatang gembira lho. Oka ngono kok angin. Lha kene iki lho wis adoh. Nabi wong Mekah kono lah kene wong Klaten. Nah wal jamaah
Lah mulane ulama biyen ora angel, setiap generasi niku beda. Wekdal Kanjeng Nabi teng Arab ya, tese wong Arab tok santrine. Ya ora pati ana masalah wong padha Arabe. Begitu Kanjeng Nabi medal teng Madinah, mulai ana perkara. Sebab Madinah wis beda itu masyarakatnya beda-beda. Lunga ning pasar ngono, Kanjeng Nabi mau apa? Teng pasar niku ana wong brengose kiwa tengen ngene tok. Jenggote 12. Ngono nek dagang apik. Oh nek kuwi Cina, ya. Iku wonge iku pinter-pinter, mula utlubul ilma walau bisin ning disebut nabi Cina. Lha sampeyan aja gedeng-gedeng karo Cina, wong slide sampeyan. Dene nabi. Sisuke sahabat takon, waktu ning Mekah urung pethuk wong Cina, terus ning jero lembah ngeten. Begitu tekan Madinah bedok Islamnya berkembang kaya ngoten niku. Terus begitu sisuke sahabat komplain jeung Nabi apa? Teng pasar ono wong urik tenan. Urik piye? Nek dagang iki urung payu muline wis ana sing kenyang. Wis pokoke iku urung dinyang ana sing kenyang. 10.000 padahal urung ana sing kenyang. Nek dodol nipu pinter, 5.000 iso didol 50.000. Barang bosok itu bolak-balik akhirnya kena ketok bosok itu. Nek ngono ki Yahudi. Mula hati-hati nek dagang karo wong Yahudi. Wong Kanjeng Nabi. Nah Yahudi cirine 3. Oh, wong Yahudi ora duwe jenggot. Terus masih tuwa, untune utuh. Masih tuwa, rambute ora putih. Kok ngoten Kanjeng Nabi? Oh, Yahudi iku umate Nabi Musa. Nabi Musa iki mbiyen kondiang sekti. Malaikat Israil lajeng nyabut nyawane ditempiling. Puak. Akhirnya malaikat Israil wadul ning Allah, ya Allah, sinten niku ya Allah, jeng tak jabut nyawane kok kula malah ditempiling. Lha iku Musa aja macem-macem karo cah sitok iku, aku wae tau ditahan-tahan kok piye. Ilmune jenengan pun telas napa ya Allah, ora tak keki Khidir golek ana dheke gagal. Mula sesuk nek teko dheke sing hati-hati. Akhirnya malaikat Israil sopan, assalamualaikum, salam, apa njaluk tak kaplok meneh? Mboten, nyawane panjenengan iki wis expired. Musa wayahe tak jabut. Ya tapi ya kondo sing apik coba jabut piye to karepmu? Coba jabut. Coba jabut. Tapi kan sampeyane wis kandhani kancaku aku. Nek sampeyan iki rambutnya wis putih, untune wis protol, jenggote wis semrawut. Oh ngono ya. Oh niku cirine wis expired. Mula tak jabut ya, ayo monggo jabutan. Wah akhirnya wong Yahudi mikir, nek Nabi Musa dijabut karena rambutnya wis putih, untune wis protol, jenggote wis semrawut. Akhirnya wong Yahudi niku duwe kebiasaan nyukur jenggot, dandani untu, nyemir rambut supaya nek malaikat teko urung wayahe ngono. Lah cara pandang tiang Yahudi ngoten niku menjadi cara pandang sampai Yahudi tekan zaman Kanjeng Nabi. Mula Kanjeng Nabi ya wis ben ora padha Yahudi, aja mbok semir rambutmu, aja mbok dandani untumu, aja mbok cukur jenggotmu ben ora padha karo wong Yahudi. Lho niku beda ngono meneh, beda. Sisuke Kanjeng Nabi petuk meneh karo sahabat Kanjeng Nabi. Wong kanca-kanca sakniki kok metiti tenan Kanjeng Nabi. Metiti piye? Nek nganggo jubah saking Romawi niku nek gelelengi ra umum. Soale wong Romawi nek ndamel jubah niku ning kursete dinggone metiti ngeten iki. Akhire kabeh anggere nganggo jubah Romawi niku metiti, mburine niku nyisa kain dawa ana sing gawake. Akhire karo Nabi, ben ora khoilak, ora sombong ketokan niku jubahmu. Mula terus akhirnya jubah Romawi iku dienggo kali sahabat niku pendek niki. Niku terus ana isbal nyingkrangke kathok. Tapi Sayyidina Abu Bakar ngen kula dawa kabeh Kanjeng Nabi ora apa-apa wong sampean ora sombong. Lho niku kagek metu teng mriku. Waktu teng Mekah nggih mboten enten. Lho, ngeten iki lha metu terus. Terus bareng ngoten niku Islam niku saking Madinah pindah malih teng Basrah. Basrah niku sakniki Persia, Iran, Irak niku lho. Niku agamane mboten Islam, agamane Majusi. Majusi niku nyembah geni.
Nek cara tiyang modern naminipun Zoroaster. Nggih, nabine jenenge Zarathustra. Ajarane niku nihil, nek cara Jawa suwung. Baru ajarane. Lah, sing mlebu mriko Sayyidina Ali nggawa putrane loro cilik kali garwane Siti Fati mlebu mriko. Pedhok wong Majusi ora olok kafir mboten. Sampai akhirnya tiyang Majusi niku tertarik, iki ana wong apik tenan akhlake iki. Nek anakmu tak pek mantu piye, Kang? Jarene Raja Rustum, Raja Majusi, ya wis PN sing endi? Aku milih sing Husain wae. Akhire Sayyidina Husain dipek mantu Raja Rustum, Raja Persia. Akhirnya Raja Persia niki mlebu Islam lah, bareng mlebu Islam, tiyang Persia niki mboten nyembah geni. Lah geni Persia niku nek disembah biasanya digele bangunan dhuwur naminipun Manaro. Mula begitu pindah melu Islam, genine dibuang, tapi Manarone sing apik niku digele ngarep masjid. Akhirnya masjid Persia genine ra ono, duwene Manaro. Lah bareng duwe Manaro kok apik. Bareng weruh Manaro apik, kabeh wong Islam pengin bangun Manaro. Akhirnya niku sing tekan Klaten jenenge Menara. Oh, ngeten iki. Waktu ning teng Mekah yo ono masjid isih kotak ngoten mawon. Dereng enten Manaro. Nggih, lah terus niki tak urutno dadi wong niki crita wali nggih tekan Sunan Pandanarang paling wis meh subuh. Mboten menapa ta nggih? Cek roh ngoten nggih. Lah. Kok mati sing iki? Spekere kok mati sing iki. Sonmu mati Kang sing iki, Kang. Kupingku rae nak munine kono tok kene ora. Iki budhek siji. Urip ana. Wis Pak Bambang ngene iki apa? Ya. Lah, teng Persia niku akhirnya terjadi konflik perang besar antara keluargane Nabi kali keluargane Muawiyah, perang royoan kekuasaan. Sayyidina Utsman sedo, mula Sayyidina Ali wangsul sedo sisan pateni. Akhirnya Sayyidina Husain nyusul teng Madinah. Teng mriko geger kali Yazid bin Muawiyah. Iya, mula terus wangsul. Nah, wangsul diburu kali pasukannya Yazid. Mila akhirnya terjadilah peristiwa pembunuhan putune Kanjeng Nabi niku terjadi pada tanggal 10 bulan Asyura. Nah, mula 10 bulan Asyura niku bulan duka cita. Sebab napa? Putune Nabi dipateni kabeh. Niku Sayyidina Husain sak keluargane sedo kabeh, selamat siji naminipun Sayyid Ali Zainal Abidin. Niku selamat. Muane pateni kabeh. Lah mula terus bulan niki bulan duka, bulan Asyura. Lah niku wau, lah Sayyid Ali Zainal Abidin situasine konflik di putra Sayyid Bakir. Sayyid Bakir duwe putra naminipun Sayyid Ja'far Sotik. Sayyid Ja'far Sotik wis ra kuat ning Arab. Halah wis tawur ya aku tak minggat sisan. Mula terus curhat wa asghilidz zalimin bidzalimin wa akhrijna mim bainihim, kula tak metu mawon kok mriki. Waduh. Lah terus niku duwe putra naminipun Sayyid Ali Uraidi tambah ado. Duwe putra naminipun Sayyid Muhammad tambah ado. Di putra Sayyid Ubaidillah tambah ado. Di putra naminipun Sayyid Muhammad tambah Sayyid Isa tambah ado. Di putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir hijrah tambah ado. Di putra Sayyid Alwi, di putra Sayyid Muhammad, di putra Sayyid Alwi, di putra Sayyid Ali Khalid Qasam, di putra Sayyid Ahmad Sohib Mirbat, di putra Sayyid Alawi Amil Fakih, di putra Sayyid Abdul Malik pun sampai Mongol, di putra naminipun Sayyid Ahmad Jalaluddin sampai Campa, di putra Sayyid Muhammad sampai Pase, gada putra Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir melebu teng tanah Jogja teng Gunung
Merapi wong Jogja ngaranine Syekh Jumadil Kubro ngriku. Lah mula sebab bulan Asyura niku lan duka cita, mula kalih Syekh Jumadil Kubro wong Islam teng Jawa tetep diulangi untuk menghormati bulan Asyura. Lah mula kalih wong Jawa sing Islam diarani wulan Suro. Ngoten lho. Mula wong Jawa nek wulan Suro niki bulan duka cita, mula ora mantu, ora ngawekno anak, ora nyunatno, ora pindah omah. Teng Jogja muter beteng ping 7 nek wulan Suro. Maksude iki beteng ping 7 aja omong ini bulan duka, aja kokean lambe. Sing teng Solo ngetutno kebo Kiai Slamet awake diblonteng-blonteng telek kebo. Maksudnya iki bulan duka aja kokean dan lho niku wong Jawa iki carane. Lha iku Islam sing asli ya ngono iku mbiyen wong nek ra ro. Cuman karo londo terus dilokno. Iki wong Jawa tahayul gara-gara napa hormat Ratu Kidul mantu. Iki wong geblek iku ngono. Niki hormat bulan duka, mula wong Jawa niku nek wulan Suro niku gawe bubur abang putih. Bubur abang minangka tumpahnya darah cucu Rasulullah, bubur putih minangka pecahe balunge putune Kanjeng Nabi. Nek ting pesantren-pesantren santunan anak yatim. Lho niku lho wong Jawa niku Asyura jika buntute takone Suro. Niku bahasa Arab niku Asyura, Sura. Wong Jawa lak ngoten niku ta, nggih. Zainal Abidin Bidin. Zainal Arifin Ipin. Muhammad Mat. Niku wong Jawa ngoten niku. Mula kula nate ketekan tamu saking Klaten. Sapa jenengmu? Mat Bambang. Ya Mat Muhammad jenengmu iku. Dumat ngono. Sing iki Mat Karim. Muhammad Karim, dadi wong Jawa iki senengane jikuk Muhammad Mat. Oh nggih Yai nembe ngertos nek Muhammad niku Mat. Nek Mat niku Muhammad. Nah omahmu nggih ndi Mat? Teng Bayat Yai. Sebelah ndi? Niku wingkinge Muhammad Drosah niku. Ya nek madrasah ya madrasah ngono ae, ora setetek Muhammad Drosah. Lha ngene iki lho niku. Tapi saiki wong nek hormat wulan Asyura dilokno napa? Dilokno hormat Ratu Kidul mantu. Iki wong bento ya iki. Iki sing mitnah ngeten iki jenenge sapa? Jenenge wong Londo. Tapi nganggo tangane wong Jawa. Wong Jawa jenenge ning Abdullah. Abdullah niku wong bakaran pati mriko. Niku ra tahan kere melu Londo. Akhirnya Abdullah niku kondiang jenenge Kiai Tunggul Wulung. Makame ning Kediri mriko. Niku nulis serat kalih. Sing setunggal naminipun serat Sabda Palon Naya Genggong, sing kaping kalih Darma Gandul Gatholo lucu. Sabda Palon Naya Genggong niku mbalik cerita nek sing nyerang Majapahit niku Demak. Padahal sing nyerang Majapahit niku Girindrawardhana Raja Kediri. Girindrawardhana niku turunane sapa? Turunane Jayakatuwang. Jayakatuwang niku dendam karo sinten? Karo Kertanegara. Akhirnya Jayakatuwang mateni Kertanegara, Jayakatuwang dipateni kali Wijaya. Wijaya ngedekno Majapahit. Nah, Jayakatuwang teng Kediri niku diputu naminipun Girindrawardhana. Mula begitu Brawijaya 5 diserang kali Girindrawardhana. Awale kapan? Awale 1222 waktu Kenarok nyerang apa Kediri nyerang Kertajaya teng perang Ganter niku. Wah niku diwalik kali niki kali si Ngabdullah nih. Sing nyerang Majapahit niku Demak, seolah-olah Islam niku sing nyerang Majapahit. Nah niku. Nah serat sing kalih naminipun Darma Gandul Gatholo lucu niku meng nyritake Darma Gandul meng trima gandul endok loro niku meng trima gandul teng pundi? Gandul teng Gatholo
Loco, gathul loco niku gathul mlonco niku. Alok-alok wong Islam sunat, wong Islam sunat niku lak gathule mlonco ora ana kulite. Ha niku dilokno gathul loco, mula Darma Gandul gathul loco. Sempurnane uripe Darma Gandul gathul loco nek kepanggih Dewi Perjiwati. Lah perji niku artine nggih ngoten niku. Lha niki nek tiyang mboten roh niki dikira. Oh niku lho mula kudu diurut ngoten lho. Niki lah nek tiyang Iran mrika wong pancene mbiyen niku besan sedane Sayyidina Husain diprengeti ngangge mbacoki awak jenenge wong bela pati. Nah, begitu saya Jumatil Kubro tekan mriki. Petuk wong Jawa. Sing maune teng mriku petuk wong ganteng-ganteng gedhe dhuwur rambute abang ngoten nika, petuk wong Arab ayu ganteng Islam niku. Petuk wong India gedhe dhuwur. Petuk wong Kamboja putih-putih. Lah bareng saya Jumatil Kubro mlebu mriki petuk wong ireng-ireng cilik-cilik pesek-pesek rembes. Rembes kaya ngene iki. Nek cara London iki turunane munyuk. Pithecanthropus erectus wajakensis soluensis. Jadi petuk wong Jawa. Tapi zaman Islam petuk wong Jawa niki saya Jumatil Kubro kaget. Wah kok cilik-cilik ning kok pinter-pinter ngene iki. Ngopo? Duwe candi Borobudur. Wis lengkap. Waktu Islam niku begitu petuk mriki Jawa niku wis lengkap. Apa ae wis ana. Gusti Allah ya wis duwe, negara ya wis duwe, critane apa-apa wis rapati mathuk. Critane sok swarga banyune mili, jare wong Klaten, lah tenggen kula banyu mili kathah Yai. Critane swarga iki woh-wohane akeh. Ha nek wong Jawa lah woh-wohan damel napa Yai, wong tenggen kula sawah ciplukan mon kathah. Wis ora iso dicritani ngoten niku. Wis esuk ning akhirat iki bojone akeh. Emoh Kyai. Lah kok emoh? Kula niku gadah siji men cerewete wis ora umum. Apa meneh kok loro. Nek ndelik ya ora apa-apa tapi nek ngetok ra wani Kyai, lho ngono. Nyung Jawa, itane napa? Syekh Jumatil Kubro manggone teng Gunung Merapi untuk apa? Pertama punya tugas meredam Gunung Merapi. Gunung Merapi kan meledos. Sampai Wangsa Sanjaya kali Wangsa Sailendra pisah teng Yogya, sebagian Melayu Ngetan dadi Wangsa Isana, sebagian dadi Wangsa Sailendra. Balaputra Dewa pindah Palim. Ngwedi wong meledos nang ora umum wong taun 1001 niku meledos entek separo Merapi niku. Awune tekan kene, watune tekan Bayat iki coba. Akhire saking wedine akhire gunung iki menakutkan. Akhirnya saya Jumatil Kubro medun teng Turgo mriku. Nggo napa? Gunung meneng, aja rewel, tak watuk ae. Soale napa? Wedine gunung niku karo Quran, lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Lah mula ayat niku diwaca teng Merapi sampai sakniki. Kiai-kiai sekitar Merapi itu nek Gunung Merapi ajeng bledos mesti diwacakno lau anzalna hadzal qur'an. Nah, lah Mbah Marijan maca napa? Rusa ngono. Mboten. Mek wis pun gunung niku pun obah. Zaman kula kali Pak Dur kali Gus Dur munggah teng Merapi niku. Mbah Marijan nek gunung pun obah niku jikok kendang terus ngidung. Tutang tung tong tang tang tutang tang tang ngidung. Kidunge niku ternyata tak rungokno niku terjemahane surat lau anzalna hadzal qur'ana niki. Ayat niku diterjemah ngangge basa Jawa didadoske kidung. Ternyata kidunge niku kali Mbah Marijan jenenge kidung kacer. Kula ya bingung kok jenenge kidung kacer. Akhirnya ya Allah. Ternyata iki jenenge kidung kacer soalnya wong Jawa ra iso muni surat Al-Hasyr metune kacer. Lha ngene iki kadang mboten diurut mboten ra. Mula wong sing ora patek jawani mesti ra paham wong ngene. Musyrik ngoten niku. Lha niku mila kidunge jenenge kidung
Kajar. Terus ngulang ngaji teng mriku sing diulang ya wis pinter wis duwe hana cara. Kok mula diulang alhamdu metune alkam. Lu ya hayu ya qayyum metune ya kayu ku ya ka. Umum. Nah, gawe pondok teng mriku niku teng Gunung Merapi mriku. Lah teng mriku duwe murid naminipun Samsudin. Samsudin niki dikengken pindah Jawa Barat. Akhirnya ndamel pesantren teng Kerawang mriku. Teng daerah antarane Cilamaya kali Rengas Dengklok. Dikenal kanthi jeneng Syekh Kuro. Soale napa? Pondok pesantren Al-Qur'an wong Jawa ya kira ya kura ngono ae Jawa. Lah teng mriku Datuk Kahfi niki ndek murid apa Syekh Kuro niki. Ndek murid naminipun Datuk Kahfi niku pindah teng Amparan Jati Cirebon. Nah teng mriku gadah murid Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati. Lah niku sing akhire di murid Maulana Hasanuddin ngislamno Pajajaran. Teng mriku niku. Wajar teng nggih mulai niki Merapi mriki sing teke wong Jogja, teke wong Klaten, teke wong Magelang. Mula nek omongke Islam mulaine saka Merapi, mula nek wong Klaten lah kok terus dadi rapatek ngaji ngono ya aneh. Wong kau yang mulai masuk kau yang mengakhiri. Teng mriku niku. Lah, begitu ngulang ngaji ternyata petuk wong Jawa. Agamane Hindu. Apa ra mumet iki petuk wong Hindu lah wis mung padha judheke. Iki wong agamane Hindu. Sing mulang ngaji nek teng Hindu namine Brahmana. Brahmana niku wong ora ngurusi donya. Nah, Brahmana niku ngulang Hindu ajaran Brahma dikenal kanthi jeneng Brahma. Lah niki nek kadang nek kita niku ora jeli niki iso konslet niki. Soale nami Brahma niki nami yang dikenal di semua agama. Nek teng Islam niku ana sing mirip Brahma jenenge Ibrahim. Niku garwane Sarah. Teng Yahudi Nasrani enten Abraham. Garwane niku Sarah. Lah teng Hindu niku ana Brahma. Bojone niku Saraswati. Lah piye ki dhewe? Siji Sarah, siji Sarah, sing siji Saraswati. Lah mula begitu para wali Mbah Jumat iku pro kene ngulang Islam nang wong Hindu iso diulang. Tapi sing paling abot iki nek ngasih wong Hindu iki dikongkon lunga haji iso masalah. Sebab napa? Wong Islam karo wong Hindu simbole padha. Teng Hindu jenengane candi, watu ditumpuk. Iki nek ngasih lunga haji masalah, engko tekan Ka'bah kaget lho kok ya kene ya watu. Piye ngono. Teng mriki nek upacara suci jikuk banyu jlumprit niku teng Temanggung mriku. Lah iki nek oleh lunga ning Arab ngono wong iki nang kaget lho kok ning Mekah iki ana banyu suci jenenge banyu Zamzam. Nek ning kene ra entuk ngangge linggayoni, lho kok tekan Mekah engko petuk Jabal Rahmah tugu watu padha. Teng mriki nek perjalanan suci ngangge kain selempang warnane kuning muteri candi. Lho tekan kono kok iso muteri Ka'bah kaine putih padha selempange. Iki iso konslet iki jarine. Teng mriki nek perjalanan suci rampung urusane rambute dikundul. Nek teng mriko tahallul. Kok ketok rambut. Teng mriki nek perjalanan suci rampung mbeleh kewan namine gadri. Teng mriko mbeleh kewan namine kurban iki timbangane engko konslet wong Jawa iki. Mula ora usah weruh Mekah sik ra apa-apa. Aja lunga haji dul ngono tok. Mula awal para wali haji niki ra oleh. Lah supaya wong ora haji ning oleh ganjarane haji dikongkon munggah nang Gunung Merapi. Salat Jumat teng Masjid Syekh Jumatil Kubra ping 41 ora entuk pedhot. Sapa sing salat Jumat ping 41 ora pedhot padha karo entuk ganjarane ibadah
haji. Mula akhire wong Islam Jawa berbondong-bondong Jumatan ning kene saya Jumadil Kubra, sebab teng Gunung Merapi onten makam, onten masjid nih saya Jumadil Kubra. Lho mula nek ana keyakinan lawas ku haji niku ning Gunung Merapi aja mbok salahke. Sebab nopo? Itu strategi supaya wong Jawa niku ora konslet, sebab simbole padha lho ngene iki lho Kang ya. Nah mula akhire wong Jawa niku diulang Islam ra weruh Arab. Mula akhirnya wong Jawa niku ngerti Islam rapati ngerti Arab. Akhirnya wong Islam Jawa niku Islami tenanan ning simbol Jawa wong ora ngerti kono. Mula kiai ya meng kaya ngeten iki bentuke. Wong ora ngerti kono waktu niku. Mula kaya wau dalu kula haflah teng Lirboyo tak jelasno. Santri Lirboyo niku lho ketonan putih mboten oleh. Wajib ketunan ireng. Napa to ya? Engko ndak lali pangkate rumangsane wis kiai padahal isih santri. Lah sakniki niki malah kathah, urung diulang ngaji wis diupel-upel gede-gede. Akhirnya begitu diulang ngaji ora iso mlebu wong wis kerapeten buntel. Ngene. Jadi niki. Niki mula wong Jawa niku casing lokal. Ngalim kaya apa? Casing lokal. Kula niku kaget ngertos Gus Karim ngancani presiden umroh niku. Tak pikir jubahan tibake gak. Sawarunge medel. Iki prototipe kiai Jawa wis ngono. Iki kan ora perlu ngono. Lha itu makanya Islam Indonesia ini agamanya kuat, biji ditanam dengan kuat. Tapi tidak menggunakan simbol-simbol kono. Soalnya zaman semono ora entuk lunga rono, mula kuat. Nah saiki urung dulang ngaji lunga rono, mulih dadi wong kono. Kyai Hasyim 30 tahun teng mriku mulih tetep ngulang ngaji cara Jawa. Saiki umroh 2 dina langsung dadi kono. Ora ana pujian ning kono dul. Nang kono ora ana tahlilan. Ha iki wong anyar ngene iki ring repot iki. Kurban huwa iya ngene iki. Lah niki lho. Lah mila akhire para wali niku begitu mriki. Apa yang dilakukan? Para wali akhire nek ngono wis bungkuse kono iku bungkuse kene, tandur sik. Mila prinsip yang dipakai pertama kali ketika menanam Islam di Jawa waktu kali saya Jumadil Kubra, prinsipipun ngangge prinsip ayat mathaluhum fit Taurat wa mathaluhum fil Injil kazar'in akhraja syat'ahu fa azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu zurra al yaghidha bihimul kufar. Islam iku tanduran Kang metu anak-anakane terus mbokne karo anake iki meteng bareng. Engko terus apa ngempel potho-potho wohe akeh ngebaki pasar wong kafir wedi. Lah tanduran sing anake karo mbokne iku wohe bareng iki apa? Pari. Mula akhirnya prinsip ini dipakai para wali tandur ngono ya. Ya tandur. Iku nandur nggo sapa? Nggo menungso Jawa sing cilik-cilik pesek-pesek rembes. Sing ning Al-Qur'an ya tetep disebut laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ya diulangi. Mula akhirnya ditandur ngono mawon. Allah, tandur gini sik. Allah ini wong kene kok ribut wong kene wis duwe ning Sang Hyang. Ya akhirnya ya wis Allah jika dadi perkara tandur jenenge Sang Hyang Wenang. Terus jenenge pengiran, jenenge Gusti. Syekhun Ustadzun tandur cara kene jenenge Kiai. Ya wis jenenge padha isine macam-macam. Ana kebo Kiai Slamet, ana tombak Kiai Pleret, ana Kiai Semar, lah ana Kiai Haji. Ngono tok barange padha. Apa bungkuse padha isine macam-macam. Lah cek ora ribut. Persis lah kaya wong saiki. Teko pertama kok jenenge Honda. Mau tekan saiki ya Hondamu apa?
Oh, ndak kula Yamaha Mio. Ya udah kok Yamaha Mio piye? Iku nek wong Jawa kan udah ndak barang aneh. Odolmu apa? Lho odol iku lak merek pasta gigi zaman kuno. Odolku Pepsodent. Lho, sanyomu apa? Sanyoku Panasonic. Lho padahal sanyo iku merek kawitan. Tuku aku ternyata Ades. Jawa niku wis ngono ku biasa ora rasa ribut. Syekhun ustadzun kiai, tilmidun muridun santri. Lha niku mula ana kiai santri manggon jenenge pesantren. Mula niku ya ora basa Arab. Mula kiai nek ngumpul dijamakno kuyaha, ngono ya elek. Wong jamake kiai ora kuyaha, wong kiai iki basa Jawa. Gus gawagis, ngono ya ora oleh. Jawa biasa. Musola langgar tok. Ora wangel, persis kaya ibu-ibu lah pokoke. Bungkuse padha ning isine iki ora padha. Nek riyaya niku to nggih, bungkuse iki kabeh iki kongwan. Ning ana sing isine rengginang, ana isine wajik. Iku nek wong Jawa nek wis ngoten niku biasa. Wis Jawa niku kazarin kaya tanduran, lu ditawadur deh, saya tandur. Alon-alon ditandur, lha mula proses wali iki masyaallah abote ora umum. Tapi wali kok nikat iki ngopo to ngono lho. Ya nek kelase ustaz ora wani, wong Gusti Allah kok dijenengi pengiran. Padahal pengiran iki jeneng menungso, ana pengiran Diponegoro ngono. Iku nek wong saiki yakin dibuli. Yakin dibuli wong saiki. Wong Gusti Allah kok dijenengke pangeran piye? Syekhun ustadzun padake kebo piye? Padake kebo Kiai Slamet. Dibuli saiki, yakin. Nek wong saiki tenan dibuli entek. Wong kafir ora ana ribute ora umum. Lha niku biasa. Tapi nek wali biasa mawon wong. Wali niku nek ajeng napa-napa lak konsultane lak Gusti Allah. Takoke karo pangeran, ora takok karo konsultan politik ngono ora. Iku wali, wau lak diwaos kali korek niki. Wali niku jen ora wedi apa-apa. Ala inna auliya Allahi la khaufun 'alaihim wa lahum ya ora wedi wali kok. Mula Allah jenenge pangeran niku ora wedi. Saiki apa-apa kudu diketokke ngono. Biyen niku sahadaten sekaten ngono. Ora wedi kok. Pengen dadi wong apik, nggih, aja lali yo tangan. Nek pengen dadi wong apik aja lali jempol, iki apik. Jempol iki ra sempurna nek ra ning jendhek. Jendhek iki manane jothak-athik barang liyan aja nyolongan. Ora langsung dalil asyariku wasyariqatu faqtu wa yauma. Hadis law anna Fatimah binti syaraqat laqad tu yataha. Ora ngono meng jendhek jothak-athik barang liyan aja nyolongan. Iki tak jenenge jendhek soal kanggo njen silite pitik. Ora mawon bali biyen. Ora wae lek mulang nek apa iki jari manis. Dadi wong sing manis ning aja manis-manis rahi. Ya apa penunggul dadi wong sing unggul ning aja sombong. Sombong iki penuduh nek iso nuduhke wong sira dadi jempol. Ngono to. Santri mondok mulih digani pacul. Ki nggo ngipatke barang kang muncul ya. Ane wis ngipatke barang kang muncul aja lali obahe awak, mula kolongane pacul jenenge bawa. Lah nek wis ana obahe awak aja lali ndonga ning pangeran. Mula kayune sing adeg jenenge duran. Ngono to biyen. Ora angel ana manten ngono ya karepe omah kon ngenehi cengkir gedang tebu. Aku wis kenceng pikirku, mantuku wis tak geget-geget, wis tak kadang-kadang. Saiki aku wis mantep gedang mlebu. Ora ben. Wong biyen iku widah kulang. Penuh perumpamaan, soalnya wong Jawa niku wis pinter sampean zaman semono aja sembrono. Lho saiki sampean bandingno dengan bangsa lain. Bangsamu iki, masyaallah. Tiang Arab iki alat musik jenenge terbang. Niku saka kayu kali kulit. Ngetoke gampang karek apa kulit karek beleh. Eropa niku gak ada alat musik jenenge gitar. Gitarnya terbuat dari kayu kali tali. Ya ini gampang. Tapi bangsane dhewe duwe alat musik jenenge
gamelan terbuat dari logam. Hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Itu Jawa itu maju. Dul. Lha mula aja ngremehno Jawa. Sampeyan iki dadi wong Jawa aja diremehno mula ya. Londo mrene ya diajar ya entek. Saiki apa sing ora rampung nek karo wong Jawa? Musik rock sing gagahe kaya ngono mlebu Jawa, rock dut coba. Entek mulane karo Jawa iku aja macam-macam, ludes. Jawa kok. Wong Jawa iki wis terus sampean. Wali ngadepi wong Jawa sampean biyen niku. Mula kudu pinter dengan sanepa-sanepa. Gus Dur lara nggih. Stroke ping 8 niku mboten mati. Sak donya niku geger ana menungso kok stroke ping 8 ora mati iki menungso apa? Akhirnya penelitian teng mriki, bareng penelitian akhirnya wis ngerti pengobatan Jawa mung disuwuk tok. Fu, ngono tok. Ini pengobatan apa? Serit. Aku ya mek ngono tok. Lah iya ada pengobatan serit. Minta program ngono tok. Kok waget niku peneliti Eropa niku tak gawa mlaku teng Jawa, petuk pengobatan Jawa. Ternyata Jawa niku di pengobatan Bluetooth. Wong Eropa kaget iki pengobatan apa? Bluetooth. Napa? Anyang-anyangen. Jadi anyang-anyangen niku manuke sing anyang-anyangen jempole ditalen. Talen niki sistem pengobatan Bluetooth. Yang hanya dikenal kali wong Jawa. Wong Eropa ora kenal. Lha niku nek tetep dienggo obat anyang-anyangen bangkrut niku pabrike. Mek wong Jawa sing ngerti lara mata kok diuyuhi wong Jawa. Ternyata mereka tahu amoniak terbaik paling murni itu ada dalam nitrogennya kencing kok ero. Apa mbiyen niku saking lorone matane yo pas nguyuh lali muncrat rene ngene ora weruh. Lha saniki contoh meleh kok ana wong Jawa lho kok ngerti. Hanya pengobatan Jawa. Sing rikine niku metu nanae niku dincepno silite pitik niku memang Jawa tok. Kok ngerti di titik pertemuan antara silit kali tempat keluarnya ndok itu ada zat asam yang sanggup membunuh kuman kok ero lho biyen sing akhirnya ngatosno ndok nih lho metune ndok niku kan gembok begitu kelewat niku kena zat niku langsung atos melebihi cuka niku nek kena driji sing nanan niku kumane mati ku eksperimennya kok ero iki biyen piye. Tur niku silite pitik babon silite pitik lanang ora kanggo. Lha niku gek silite pitik, lha nek silite wong ayo tambah mandi kok. Wong Jawa niki lho wis mulane kita niki ndek bangsa. Lha saiki sampean tak takoni ya. Kisah besar-besar dunia, kisah-kisah besar sing kene ra duwe apa? Wong London duwe Romeo Juliet Eropa. Wong Arab duwe Kais dan Laila. Kisah cinta yang mengharukan. Wong Cina duwe Sampai ing Tai. Kene duwe Roro Mendut Prono Citra. Ande-ande lumut duwe. Kono duwe cerita Samson, duwe cerita Samon, wong Rosa. Kene duwe Bantung Bondo. Masa kono duwe cerita ibu tiri yang kejam jenenge Cinderella. Kene duwe bawang putih, bawang merah apa sing ora duwe dul? Ayo. Bangsamu duwe kabeh. Wong kono duwe kisah binatang bisa berbicara jenenge kura-kura ninja. Kene duwe kancil nyolong lengkap kok apa yang enggak kita punya. Mulane gregetan nek ana wong lali bangsane lho. Wayang dadi wong Arab. Wah ora usah dadi wong Jawa ae sampean. Wong Arab pinter ngaji biasa wong negarane kono. Wong Jawa pinter ngaji ya baru ampuh. Ngono. Wong Malang mangan apel biasa wong kampunge kono. Tapi wong Klaten mangan apel top. Ngono. Lengge ulane biasa. Wong Yogya mangan gudeg biasa. Lah wong Surabaya mangan gudeg iya asin. Lu duwe kabeh apa yang enggak kita punya? Duwe kabeh kita niki. Kita ini Masya Allah barokah ya Allah.
Wong Jawa iki di panganan paling akeh. Wong Arab paling khintoh, gandum, kurma. Itu daging. Nek wong kene panganane ya Allah mulai teko telo, sego, jagung, tiwul, mbili, suwak, ilus, uwi, gadung, alah tales, buti, ya lengkap ini. Saya paling kathah. Bahkan tetulot ini sampai gumun. Hantu paling akeh itu mriki. Hantune wong Arab ku namanya jin. Notok iblis, serem ngono tok. Wong Eropa Casper. Kale vampir. Nek wong Cina zombie iki lah kena wong Jawa hitungan. Mulai teko gendruwo, kuntilanak, wewe gombel, banaspati, napa mle? Sundel bolong, gundul pringis. Ya lengkap paling akeh kita nih. Durung Rebu Mak Lampir. Kita punya semua. Ini kalau sudah diteliti wong sak donya iki gumun iki bangsa apa to apa-apa duwe. Wis pinter, omong sak omong wong Jawa, wis medeni wong. Variasi bahasanya luar biasa banyak. Wong Arab muni rus, wong Inggris muni rice. Wong Jawa nek isine pak sawah cilik wine. Gedhe pari, dipanen gabah, sisane damen, digiling beras, sisane dedak, katul, nek gilingane cuwil-cuwil menir. Nek didang sego, gondol cecek siji upo, buntel godhong lontong, buntel janur kupat, lonjong titik lepet, dublek-ublek bubur, silite gosong intip. Coba apa tumon sampean? Lah niki diakoni ahli bahasa Jawa. Niki enten nih tiang ketulik, namanya pun Romo Kuntoro. Niki sing biasa kula ken terjemah kalimatnya demit niku Romo Kuntoro niki. Jin zaman Singosari ngono ya wong iki sing iso jawab. Niki murid P. Usut Mulder. Niku ahli bahasa sing teliti teng Belanda. Lha niku kaget basa Jawa niku masyaallah. Mula bahasa Indonesia niku kadang nek petuk basa Jawa ngono ya mati. Wong bahasa Indonesia iki 28 laire. Ning kene iki sekarang zaman kuno. Saiki basa Jawa tabrakno karo bahasa Indonesia, kalah bahasa Indonesia. Kunduran truk. Sapa sing iso jawab? Kunduran truk. Truk mundur kena orang, ya ora pas. Kebelakangan truk. Keatretan truk ora iso. Basa Jawa menak mati bahasa Indonesia. Pecirit. Apa ayo bahasa Indonesiane pecirit ngono. Ora ono. Susupen ora ono pisan. Angel. Mulane nek ngaji ku paling enak basa Jawa. Angger maca Quran kok langsung diterjemah ke bahasa Indonesia, konslet. Mula ono majelis konslet karena bahasa Indonesia, coba basa Jawa konslet. Lha saiki ono polisi ora niki? Enten. Kulo tak takok ono polisi ndi, polisi. Tak takonane polisi. Saiki bahasa Indonesia karo bahasa Arab ngono, nek bahasa Indonesia. Ono polisi ini biasanya ono maling lah golek saksi gitu. Saksi itu apa? Orang yang melihat, menyaksikan dan merasakan secara langsung. Lha iku saksi. Lah nek saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah, sampean roh. Musyrik sampean. Mula basa Jawa anekseni ingsun, asyhadu anekseni ingsun alla ilaha illa ora ana pangeran kang wajib disembah kelawan hak iku maujud illallah angin Gusti Allah. Anekseni ingsun i'tiqadun bil qalb. Bahasa Indonesia saya apa dengan menyebut asma Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kon rapat 17 tahun ora rampung pengasih penyayangi artinya apa bedane? Ora ro. Nek basa Jawa rampung bismillah lawan nyebut asmane Allah. Ar-Rahman idat kang welas asing dalam dunya lan akhirat. Ar-Rahim kang welas asing dalam akhirat bloko. Lho rampung. Lho mula basa niku nek wis kepethuk basa Jawa, semaput.
Wong Arab iki naum, wong Inggris sleep, wong Jawa ya delok sing naum sapa. Pak Bambang, Kyai Mujib, Ki Alwi ngono, Kang Ayib ngono ya nindro. Mungkin ta nek ngisore titik ngono ya sare. Kelas ngisore tilem. Kekasih kita bubuk. Lha mulane bahasane bubuk yang tadi kita mau kekasih kita ini bubuk. Nek wong biasa turu, nek udah blok ya mijak, batang, lho. Ini bahasa yang kita nggak pernah menemukan loh. Ini sepele tapi kita kadang nggak tahu ini bener-bener luar biasa. Wong Arab iki sakoto, tiba. Nek wong Jawa iku positioning. Enggak, tibane piye? Nek mengarep lematok lambene nyosop. Nek glungung ngono jungkel. Nek glundung-glundung koprol. Nek nguplung kecemplung. Kejelungup. Bruwok nabrak. Nah nek ngiwa glempang, mengburi ngep. Nah, mek lagi tiba sakoto lho iki Jawa. Lha mula ya Allah, kadang sampeyan njuk sembrono karo bangsa sitoke iki. Menangan Jawa. Mula kadang lho para wali padha wong Jawa ya mumete ora umum wis pinter-pinter apa duwe diceritani mula pinter wali iki pokoke kudu luweh ngalim. Lah mula sanepone niku apik wong Jawa niku. Ulangi ana pemimpin kok ndablek ngono. Iki termasuk niki. Jeng Sunan Pandanarang niki mbiyen kali Sunan Kalijaga dikirim cah cilik-cilik nyanyike gundul-gundul macul ngono tok, gundul-gundul macul jul gembelengan, nyungki-nyungki wakul-kul gembelengan, wakul glempang sekane tadi sak latar ngoten tok. Gundul niku sirah. Sirah niku pemimpin. Sirah niku duwe barang papat, mripat irung lambeku, kuping, mripat nggo delok rakyat, kuping nggo ngrungokno rakyat, lambe nggo nuturi rakyat, irung nggo ngambus rakyat ngene. Nek gundul barang papate ucul, gundule pacul, papate ucul mripat ra karo rakyat, lambe ra iso nuturi, kuping ra iso ngrungokno, irung ra iso ngambus, gundule gembe, lengan mlinting ngene. Nek gundul kok gembelengan nyunggi amanah, nyunggi wakul kok gembelengan amanahe glem, wakule glem, amanahe kocar-kacir kleleran dadi sak latar. Lha mulane ana pemimpin kok gleleng nyanyeke gundul-gundul pacul ngono bene biyen. Hebate para wali biyen. Indahnya kalau mereka memberikan pelajaran ini, ya Allah. Sing paling angel lho napa? Ngulangi wong mati paling angel. Soalnya wong Jawa nek mati kan urip meneh reingkar nasi. Lah Islam itu mati bablas diitung. Innalillahi wa inna ilaihi. Jadi piye carane ngulangi? Akhirnya karo para wali ming didadekke ukara gampang. Urip aja lali sangkan paraning dumadi ngono tok. Supaya ora lali sangkan paraning dumadi wong Jawa niku diulang ngangge tembang. Soalnya wong Jawa niku apa-apa senengane nembang, artine wong nek diulang ngangge tembang ngono gampang. Kula teng pondok niku ngapalno Alfiyah iki ana lagune. Ora kok yo Qala Muhammadun wa Ibnu Maliki Ahmadur Rabbil Alamin ora nyantol. Yo joget parang Qala Muhammadun wa Ibnu Maliki entek timba 50 niku lho niku. Nggih, falala yufalilu falala dan wa filalan walalan wa muwalilun wa ta kamu walalun falilatu walil walalun diulang sampai balbalayu balbilu balbalatan wa bilbalan mubalbalan ngono mbiyen. Kowe plaki nganti kliru, mula ora kliru, mula bisa dikeplaki nek nasrib, mula ora tau kliru. Habis sing ora tau ya kafaro ya kafiru ya kufron. Oh ya wis jarno ya sakno ya. Oh niku akhire diulang nembang, eling diulang nembang. Tembange jenengke maca pat. Apa-apa lah tembang. Wong Jawa niku perlu mentoke nembang. Tok mentok tak kandhani, mentok kok dikandhani. Lho Jawa niku nggih ta. Lungguh-lungguh karo lintang nembang. Ning tawang ana lintang cahayu nembang.
Ora bebek atus kali nututi sabun mandi. Lha wong bebek atus kali kok nututi sabun mandi. Ya atus kali mlayu mbok uber mbok beleh iku kok. Wong Jawa weruh semut nembang. Semut ireng anak-anak kebobong kang nembang. Bojo minggat isih kok bernembang wong Jawa. Lang Bali Osri. Iki wong Jawa. Lho sampe wong Jawa niku duwe tembang khusus sak donya ora ana sing duwe. Tembang silit. Duwe wong Jawa tembang silit, kudi kenayu kan kendang jebol ayu bol gak wong Jawa. Apa duwe? Lho ngene iki lho. Zaman semonten betapa kita ini menghadapi masyarakat sing kok ngeten iki. Mula kali para wali wis gak maca copat ngono ae. Ngopo yai maca copat? Wis wong urip kudu iso maca barang papat ben slamet. Barang papat niku napa? Barang papat niku kancane nyawa sing medhun teng alam donya. Nyawa medhun ke alam donya manggon jero raga gawean bayar. Mungan-mangan ono sing metu dadi uyuh, dadi umbel. Lah ono sing disimpen namine nutfah. Nutfah itu zat hidup yang ada dalam setiap makanan sebab dawuhipun Allah idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Lha namine nutfah, mungkin dipangan simpen teng mriki. Mungkin nek teng mriki kok penuh, nek umbel penuh ya pengen sisi. Nek uyuh penuh pengen nguyuh, nek taek penuh pengen ngising. Nah, nek nutfah penuh ya pengen ngoten niku. Wes sing dicampur, dioplos kene bapak kene ibu sing nika. 3 wulan dadi segumpal darah teng mriki, nggih. 4 wulan dados segumpal daging. Lah nek wis dadi daging, nyawa diceluk dul medun. Nggih Allah. Nah iku aja lali ya ning kono alastu bi rabbikum. Kowe lali ora nek aku pangeranmu. Nyawa niku jawab qalu bala syahid. Nggih ya Allah kalau dadi saksi panjenengan Allah. Fanfukhur ruh mula ditiup rohane niku ke dalam daging. Akhirnya dagingnya urip tek wong ana nyawane. Nek mboten diparingi nyawa ya logrok malet ada softtek. Warnane abang ambune ra enak niku. Lha nggih kula apal. Wong bojo kula wedok. Memang kula LGBT ngoten. Ya niku. Lah nek diparingi nyawa terus ragane niku urip tok emplek-emplek daging cencang otot tekno balung bungkus kulit tukuli rambut 9 wulan metu dadi proses casingisasi iku 9 wulan. Begitu metu nyawane wis manggon jero raga. Lah begitu ragane ning jero sing ketok apa nyawane ning jero sing ketok ragane. Lah raga ya tergantung sing nyithak. Nek sing nyithak pesek ya metune pesek. Sing nyithak bangir ya metune bangir. Sing nyithak jembluk ya metune jembluk. Nek sing nyithak wayu karo ganteng lah metune niki. Dari lah nyawa medhun niku manggon jero raga kancane papat sebelah kiwa iblis loro nyasarno sebelah tengen malaikat loro gandol ini ku jenenge jin korin kali hafadho. Wong Jawa diulangi ngono kangelan mula dijawake dulur 4 5 pancer. Lah mula pancer niku nek butuh apa-apa iso nganggo dulur kiwa iso nganggo dulur tengen. Pengen bojo ayu kok ditolak nganggo dulur tengen mlebu masjid maca ya Rahmanu ya Rahim. I love you. 7 dina 7 bengi I love you. Ora gelem nganggo dulur tengen, nggo dulur kiwa. Golek wit gedhe macane Sunamata Kaji Hajiku jaran goyang ya I love you. Nggih, lah pengen rusa nek nganggo dulur tengen maca la haula wala quwata illa billah. Nek dulur tengen, nek dulur kiwa Sunamata Kaji Hajiku Bandung Bondo Oso. Pengen sugih nek dulur tengen sing dinggo lebu masjid maca ya Fattahu ya Razzaq salat duha waqiah ar-Rahman. Sugih sampean ra gelem dulur tengen nganggo dulur kiwa, nggo pitik cemani munggah Gunung Kawi, mulih ya sugih sampean padha mawon. Lho mula sebab dulur 4 5 pancer mula kiai kali dukun niku padha. Kiai kok tirakate kuat ya dongane mandi, dukun rata wadus tirakate kuat ya dongane mandi. Goleki pitik ilang takok kiai yo ketemu, takok dukun rata wadus yo ketemu. Nggih. Wong padha padange.
Kita goleki pitik pitik ngangge lampu baterai niku sentolop ya pitike ketemu, ngangge blarak digendel diobong pitike ya ketemu. Wong bedane niku mek padha padange, ming siji padange lampu, siji padange omah kok obong ngono to. Iku bedane nar karo nur, sampean golek pitik ilang ya lampu isih utuh, nek blarak digendel diobong ya blarake entek kok obong, bedane nar karo nur. Ngono tok, kula terserah sampean kiwa apa nengen karepmu padha. Lha mula tembang kang kawitan niki sing kudu dieling-eling ya. Tembang kang kawitan menungso niku dijenengke tembang Mas Kumambang. Mas Kumambang niku napa? Kemambange nyawa medhun teng alam donya. Nek nyawa kemambang alam donya sambut ngapati mita. Mitane supaya nyawane niku tumakni nah ya ayatuhan nafsul mutmainnah anteng 4 wulan celukno kiai santri wacana Quran. 7 wulan celukno santri kiai wacana Quran lho iki lho mulane ana wong ra ngerti ngapati mesti ra tau ngaji tembang Mas Kumambang rumangsane brejel ngono ora ono kang ono prosese. Lah nek wis Mas Kumambang niki rampung menungso galami tembang mijil menungso bakal lahir lanang utawa wedok. Nek lahir lanang mijil lanang akeh kowe wedhus loro, nek mijil wedok wedhus siji. Lah nek wandu 1,5. Nek wis bar micil tembange kinanti nah cilik-cilik sangoni kanthi agama kanthi akhlak diwulang ngaji ra gelem ngaji saduk. Lho nggih bocah cilik ra ngaji tempiling. Wayang ngaji kok lunga mancing ya cuklek pancinge, isih ngeyel disat kaline. Pokoke aja sembrono nek bocah ngaji kudu tempiling ra lunga ngaji. Tenggen kula bocah cilik ora ngaji tak tempiling. Wong tuane ra trimo tempiling sisan. Iki kinanti, fase kinanti. Kudu disangoni kanthi agama kanthi akhlak. Kula mbiyen ya Allah wong tua kula kejeme ora umum. Wayahe kula ngaji pak ngono biasa. Wong tua kula sujud tak tinggal melayu kula diuber diuncalno peceren kok mbiyen. Mulu sampai kula gek cilik ndelok anake wong kok enak, layangan apa nek bapakku kejeme wis masyaallah. Sampai kula niku tau mikir aku salah kok milih wong tuwa ya. Tapi begitu gede ngene iki ya Allah ora ana wong apik kejaba wong tuwaku. Coba nek kula ra dikerasi kaya dadi apa. Wong kula niku wonge pantesan. Kula nek ra ngaji misale ora duwe ilmu ngaji ngono masyaallah, jugil lawang ya rusa kok. Ngedang truk pasir ya wani kula. Tapi untung diulang ngaji tadi tertib gitu. Kula nek diulang ngaji anak kula keleleran mesti. Mesti anak kula kathah mbone kono-kono duwe wong kula niki jenis laki-laki yang dicintai wanita. Nah niku tapi begitu kinanti kula diulang ngaji ya kula ngerti ilmu. Soalnya nek kinanti kok lolos ra diulang ngaji, ra dikanthi ilmu, kanthi akhlak, anak menungso kesusul tembang sinom bakal dadi cah enom wis mulai ndap blek. Apa meneh nek wis bar sinom tembange asmara ndono wis mulai ke taman asmara wis jatuh cinta tae kucing rasa coklat. Ngono. Lah nek wis bar asmara ndono tembange gambuh bakal jumbuh lanang wedok mulai bangun rumah tangga mulai rabi wis wayahe laki rabi niku gambuh. Nek wis bar gambuh tembange dandang gula ketemu dandang niku pahit ketemu gula lah legi entuk bojo bagus ganteng kaya Pak Bambang duwite akeh yo legi oleh gula oleh bojo wis rupane elek ra tau ndek duit bendina diuber polisi pahit oleh dandang uripmu merasakan manis pahitnya kehidupan. Lah nek wis bar dandang gula menungso kesusul tembang durma wis wayahe berdharma bakti. Cara gedang metu wae nggo pakanan manuk, pelem metu wae nggo pakan codot. Nah wae menungso apa? Kyai Mujib duwe ilmu dharma bakti nih dadi ketua NU. Pak Bambang duwe ilmu dharma bakti nih dadi politisi Partai Kebangkitan Bangsa. Ono sing dadi partai PDI. Pak Jokowi ilmune berdharma bakti dadi Presiden Republik Indonesia. Lho ngono. Durma
Banser wong duwe tenaga, dharma bakti ning ngadeg angger ana pengajian ngono banser ngono ngene ora iso lungguh. Banser kita tenagane ditekno ini patoni. Lah nggih banser kudu berdharma bakti nek ditenaga dharma bakti tenaga, duwe ilmu dharma bakti ilmu. Soale durma iki ora nang berdharma bakti, anak menungso kesusul tembang pangkur, ngerti-ngerti wis ayahe mungkur, dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol, mripat wis mulai lamur. Maune uber-uber bal sedina ping 5 kuat, saiki nguber putune ora gelem adus melet meh. Ha iki pangkur wis namungkur. Sing waktu sinom bethik begidak kaya anakan kuwi pokoke. Arep nyebut ra enak lho. Wablek tatonan naga ning dodone. Ora apa-apa wong cah sinom gagah. Tapi kok wis wayahe ngerti lho, kok wis mengkeret dadi gambar cacing. Ha iki wis wayahe nang mungkur, wis mangkur ya. Sing maune tatone manuk Garuda kok wis mengkeret dadi mprit. Nah, iki nang mungkur, nang mlebu masjid piye? Nang mlebu masjid nang golek dalan padang raketang setahun pisan riya nang mlebu masjid nggih. Soale pangkur ora nang mungkur kesusul tembang megat copot raga sak sukmane terakhir tembange pucung menungso ki meng dipocong sluku-sluku tok lebok ke lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciut petuk malaikat mungkar. Nah nggih mesti takoni meneh marabbuka Allahu rabbi Allah dari malaikat mungkar akhirnya goblok muni Allah ora iso tau apa wok malaikat rokib medun kelipat aja piye iki muni Allah ora iso iya ilat klaten ranti alibak tak duweni hono coroko. Nah wis gelem ngaji wis ana pengajiane do teko tapi pas ngaji kok turu ya ora apa-apa ngaji oleh. Nek melek ya matane ngaji, nek ngrungokno kupinge ngaji. Lah nek turu berarti bokonge tok sing ngaji. Nah mula sampeyan nek ngaji turu ning aja lunga. Soale napa sesuk mesti ditakoni endi ganjarane motomu. Nggih telas ya Allah. Lah kok entek? Lah bareng pakete moto karo lambe. Lha kok iso? Kula ndelok wong ngising niku. Lambe kula muni, wow. Lah ya entek ganjarane. Lah ganjaranmu sing nyiso ning ndi katose sing teng bokong tese. Ya hitung bokonge wa tasyadu arjuluhum. Oh iya bokonge isih ana. Wis bokongmu mlebu swarga. Heh, bokong tok ya Allah. Mula urip iki niati belajar ngene iki diniati belajar. Nggih, mumpung nek teng mriki ana tarekoh nang melu, enten tarekoh mboten teng mriki. Nang melu, nang daftar. Tapi kok ngenyang karo yaine takok, "Yai, wiritane ping pinten?" Ping 100. Mboten kiat Yai. Nah ping pira? Ping gangsal mawon. Nah sing 95 sapa? Panjenengan. Ngono kok angel. Nggih panjenengan. Nah kok aku? Lah jenengan kan sopir. Kula kan penumpang, sing penting numpak turu ngorok tekan gon. Jenengan sopir. Nah mula mungkin medhun tak bayar ngono deh. Supaya napa sak waya-waya mati kecatet matine wong belajar matine wong belajar mati sing di ngapura kali Gusti Allah. Ana sing ra gelem belajar, marabbuka. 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 Hahe pak ngene langsung dicangkah gulune kek ngono. Langsung dadi waring wedi delok akhirat cemplung nang neraka diudhek angkat gantung kaya siwur, tutuki modal madil keterangan bodol digecek ajur mumur kaya getebok Oh, sok mula pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah mareng ngudek gantung siwur terangan bodol ketebok wis ra. Lah iki lem para wali ngulah ya Allah apike ya. Musike terus digekno jenenge gamelan slendro pelok wong lagu maca pat geke slendro pelok nang ning nang nong dang dang gung. Uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono. Kadang ning kene ngaji, kadang nang kono nyolong pite. Oh urip. Kadang ning kene ngaji, kadang nang kono mangan bayare ora
penuh iki kondo loro kondo siji biasa mula sing dodolan ini kudu eling-eling niki kathah nang ning nang nong ya bocah iki ning kene nabuh terbang kadang mlaku nabuh bokong urip ngono biasa ora iso apik terus nek apik terus malaikat elek terus menungso ya kadang apik kadang elek mula nang ning nang nong dang gong uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono nek pengen pungkasan apik dang gong dang balik nang Sang Hyang Agung gek dang bali nang Gusti Allah lho ngono lho ning wong Klaten kadang ra ngerti nang ning nang nong dang ngono eneng iki sing oke terus bareng ngono kali Sunan Kalijaga didamelke tumpeng jak mangan bareng jak mangan cempret kabeh tangane wijikane telu mawar kenanga kan til uripmu mawarna-warna kenanga ngene ning atimu kudu kanthil nang Gusti Allah lho iku mulang wong Jawa dalile rapate akeh ning Islame nyantol mula nek saiki ana wong kok dolal dalil iki mesti ora Jawa tapuk lambene wong awak dhewe lahir metu brejel ora tau takok dalil lho ngerti-ngerti metu wis teko wong tuwa kadang donga wae ora ngerti metu begitu dolal dalil malah ribut lha lha niku para wali lho kok wali kok kendele kaya ngono kira-kira piye to kok merubah soalane wali niku ya konsultane pangeran soalnya wali niku sekolahe niku sithik ning lakonine suwe innalladzina qalu rabbunallah tsumastaqomune lho sing suwe mila wala khaufun alaihim wala hum yahzanun lho kok iso innalladzina qalu rabbunallah tsumastaqomu tatanazzalu alaihimul malaikah lho malaikat medun dadi wong nek istiqomah ngono bolone malaikat sakniki sampean delok Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku sekolah fa inna ma'al usri yusra niku lungguhe selawe tahun jeung Sunan Kalijaga la haula wala quwata illa billah lungguhe 3 tahun jeung Sunan Geseng ya Hayyu ya Qayyum lungguhe 3 tahun kliru ya kayumu jeung Sunan Bayat lungguh 3 tahun ya Fatahu ya Rozzaku kliru ya kapasku ya jarakku mula duwe program wong download wali download suwe 3 tahun mula iso diakses .co.id mula awak dhewe iso ila ruhi ila hadrati wong duwe program wifi ne urip oleh download suwe lah awak dhewe dijak download 2 jam wis mlayu ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah duwe program wifi konti ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ayo ngono kringkinge ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah alah suwene ora iso dhewe ra ndek programmu lho senengane golek wifi gratisan ana khol teko bibarokati jeung Sunan Pandana rang ngono tok apa menawa ana kiai teko langsung salaman barokah golek wifi gratisan biasa lha iki lho ya lha iku wali ku kendel-kendel soalnya napa konsultane langsung malaikat Gusti Allah ngono takone yo anu yai niku udane kapan sik takok malaikat Kang udane kapan 3 dina neh udan tenan malaikat BMKG kalah lha iku wali mula wali ku ora kena ngono sekolahe titik ning suwe wong macane meng ya Hayyu ya Qayyum ning lungguhe 3 tahun Yai Hasyim niku macane apa salat hajat ben bengi 2 rakaat ndongakno kita niki niku rakaat pertama sing diwaca surat At-Taubah ping 41 rakaat kedua surat Kahfi ping 41 nah sampean kulhu ora tahu lho sing ngene iki jenengane tradisi pertama di generasi para wali pertama
Lah Syekh Jumatil Kubra niku duwe murid, di putra naminipun Sayyid Ibrahim Asmara Kondi, duwe putra Raden Rahmat Sunan Ampel. Sudah Islame wis mulai kathah, mula nek wis mulai akeh terus dicek. Ngongkon Raden Husain ngabdi teng Majapahit, njaga pintu gerbang deloken tandurane dhewe iki wis akeh apa durung. Mula wong masaluhum fit Taurat maksud kazarain kaya tanduran, mula benono wong teka ditakoni nganggo tembang lir tandure wusu milir tak ijo royo. Lah nek ana wong teka takoni piye kang kowe kok ngabdi ning Majapahit, tandurmu piye? Tandurku lho pun ijo royo iki wis Islam, gele benteng tengen. Nah sing ra Islam tandurmu piye? Wah telas padha wereng oh iki po. Nggo blimbing ora, mboten iso menek lunyu. Oh iki Islam, gele benteng tengen. Nah nggo blimbing oh telas ditelat padha codot. Oh iki benteng ki. Lho itu cara ngetese Raden Husain waktu niku terus dadi Adipati Terung ning sekitar Kediri mriku. Iku lah niki lho carane ngoten niku biyen. Sampai akhirnya terus nek ngono wis ayo dimulai wong Islam wis akeh. Indonesia apa Nusantara waktu niku Majapahit, kekuatan negaranya kerajaan niku kawula Gusti. Kawula iki sak nurut-nurute Gusti sak senengane dhewe. Tapi Islame ra iso mlebu nek masyarakate kaya ngene. Mula akhire para wali Sunan Ampel nglebokno urip bareng saling samarata rasa jenenge musyarakah, hidup bersama saling bertanggung jawab. Mula ana istilah anyar masyarakat. Kawula Gusti kudu dilebur nek ra iso, nek ora tetep kawula karo Gusti rusuh. Mangkana akhirnya dilebur kehidupan manusia yang saling bertanggung jawab, sing duwe ilmu nameng Kanjeng Nabi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Milo akhirnya raja dan hamba dilebur teng kalimat ra'iyah sing saniki dikenal dengan bahasa rakyat. Ini dawuhe Kanjeng Nabi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Tapi ora krasa wong Jawa, wong sing kawula tetep oleh muni kula, sing hamba tetep oleh muni ambu. Sing hamba sahaya tetep oleh muni saya. Sing pukulun tetep oleh muni ulun, sing abdi tetep oleh muni abdi teng Sunda. Ora krasa. Bareng dijenengke ra'iyah utawa rakyat, akhirnya wong saling bertanggung jawab, ora saling ngufar ngafirne wong. Soalnya nek kafir niku sing nentang agamane Allah. Nek wis urip bareng jenenge zimmi. Lah nek wis saling bertanggung jawab jenenge ra'iyah utawa rakyat. Mula nek wis karo para wali jenenge ra'iyah dadi rakyat, aja pisan-pisan mbok kafirno maneh. Mula kalimat kafir otomatis hilang untuk menyebut warga masyarakat. Lah iki lho. Ilmune wali ngono. Dan satu-satunya bangsa Islam di dunia yang sanggup mengambil kalimat rakyah menjadi rakyat hanya ulama Indonesia. Lah nek wis rakyah iki ngumpul rembukan karepe dhewe-dhewe, rembukane rakyah nganggo bahasa Al-Qur'an wasyawirhum fil amri. Mula rembukane rakyah jenenge musyawarah. Nek musyawarah aja menang-menangi dhewe, tafassahu fil majalis fafsahu yafsakhillah. Mula rembukane rakyah musyawarah dipanggokke jenenge majelis. Lah nek wis ning majelis arep ngangkat pemimpin kudu nganggo ilmu wasi'a kursiyus samawat, maka kedudukan pemimpin jenenge kursi. Akhire napa niki ilmu diadaptasi karo murid Sunan Ampel pindah teng Sulawesi, Datuk Ribandang bangun Islam teng Sulawesi. Murid Sunan Bonang pindah teng Kalimantan, Khatib Dayan bangun Kalimantan dengan cara ra'iyah musyarakah niki. Sing Aryo Abdillah pindah teng Palembang. Akhirnya murid para wali menyebar seluruh Indonesia. Londo teko dilawan bareng
bareng londo lunga murite para wali bersepakat membentuk wilayah yang artinya daerahnya para wali. Kesepakatan wilayah inilah yang akhirnya disebut Negara Kesatuan Republik Indonesia. Lha iku mula santri kiai tinggali Islam dipertahankan sampai mati, tinggali NKRI harga mati. Ya iki pengen roh runutane. Nah mula sing turunane para wali terusane wali ya tetep mempertahankan NKRI. Tapi sing ora seneng wali biasanya rapate seneng NKRI. Kita ini berbeda-beda, mula dikeke gendera merah putih. Zaman semono londo wong de merah putih ya diuber, mula dikibarno ning dhuwur omah. Londo curiga cagake kei tebu, londo curiga cagake kei pari, londo curiga cagake kei klopo, londo curiga cagake kei gedang. Londo isih curiga teko ning omah niku nggawa tumpeng karo ingkung, oh meng arep mangan. Begitu panganane entek, parine garing, tebune garing, parine garing, klopone garing, gedange garing, yang tersisa tinggal merah putih. Lemula begitu merah putih zaman semono disuwek apa ditambahi biru karo londo, suwek kali para santri menghasilkan perang 10 November. Jadi zaman semono merah putih minta darah dan minta nyawa. Saiki merah putih cuma minta angkat ngene tok tanganmu, ngene ana sing muni musyrik. Iki mesti zaman perang Babuyuti Bandar Dadu. Ini mlo Joko mono muridé para wali sing mawon. Lah ini jadi NKRI, jadi Indonesia. Merah putih saiki diganti gendera tauhid. Nek jare sapa arep genteni ngono? Itu genderanya Hizbut Tahrir, itu gendera Indonesia. Ini bendera Rasulullah, cari sapa? Nah iku bendera Rasulullah, kudune awak dhewe ket biyen wis diulangi. Wong kene wis luwih dhisik timbangane raimu. Kita ndak diajari untuk itu. Bendera Rasulullah liwak sama royah niku cilik ngeten niki. Mboten gedhe ngoten niku. Terus tulisane ora tulisan model anyar, mboten kufi ngoten niku mboten. Akhir kono nesu, ini bendera tauhid, kamu anti ini, anti tauhid. Cari sopo? Aku bendino nganggo la ilaha illallah, wis tak tahlilan, tak gawe yasinan, bendino zikir la ilaha illallah. Jadi la ilaha illallah bagi kita sudah kita taruh menjadi isi bangsa Indonesia. Lah kowe sik anyar teko ora ngerti carane nyelehno mulo kok gawrono. Belum ngerti caranya nyelehno. Mula digorono, gawrono. Kamu anti la ilaha illallah? Enggak, aku anti gendera PKI, palu arit. Tapi nek lunga ning sawah tetep nganggo arit. Lunga nukang tetep nganggo palu. Ora usah ribut toh, biasa. Nah, inilah jadinya pemerintah Indonesia. Terus kita harus menjaganya. Ono DPR, ono nopo mlo. Indonesia biasa mawon. Nah iku perjuangane para wali. Terus duwe Demak, duwe nopo, duwe Jipang, duwe Pajang, duwe Mataram. Lah begitu zaman Pajang terakhir dengan zaman Mataram, teng zaman Pajang akhir, teng zaman Mataram awal niku sugenge Jeng Sunan Pandanarang. Jadi bukan di generasi Wali Songo, tapi murid Sunan Kalijaga. Soalnya Sunan Kalijaga niku umure sekitar 150 tahun, tuwa tenan Sunan Kalijaga niku. Nggih. Lha niku lho, amma ba'du. Lho iki gek mukadimah. Lah urung mulai. Lha niki lagi amma ba'du lagi menjelaskan titik awal pergerakan Islam saking mriko dugi mriki. Dereng dugi Jeng Sunan Pandanarang kula wis omong subuh nek sampean kuat ya terus subuh. Nek ora ya tahun ngarep maneh. Ngono ya. Wis dianggap ae iki mukadimah terusane sesuk. Nek ora kapok. Kapok mboten? Ayo bari tahun ngarep meneh ya.
Ning yo ngapunten niki khol mundur-mundur bolak-balik gonta-ganti ini biasa. Nggih. Mesuake kan mawon. Kalau saderenge tanggal 19 kula dijaluk kalih nggih nggong ngene ya Mutawakil. Terus rencanane mau wingi dalu dijaluk Lirboyo haflah teng Lirboyo kula wau dalu. Saiki jaluk mriki rencanane ra iso. Ternyata khole apa haflahe ngene Gusmus teng Pondok Leteh sesuk bar zuhur akhire iso. Dedang nggih. Hari muka dimawon terusane sampeyan meneh. Cek gawe suwen, sakno sing tuwek-tuwekne. Ganjarane ndak akeh kok. Ha nggih ganjarane bokonge lugu suwe ngene wis akeh. Semoga-moga sedaya barokah. Kita dipun ridani Allah Subhanahu wa taala. Kita saged nerasaken perjuanganipun yang Sunan Pandanarang, Sunan Bayat. Nggih, anak putu kita panjenengan sedaya dados anak putu ingkang manfaat, ingkang barokah. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu kafi wa mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bil khair, Allahumma khtim lana bi qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Allahumma khtim husnul khatimah. Allahumma nawwir qulubana bi hidayika ka wa syukrika wa tanabata. Allahumma ij'alna awladana dzurriyyatina al khair al-ibadah wa sunul qiyamah iman. Ya abaina ummatina bi syayikhina jaddatina Sunan Bayat. Al-jamu usuli ma fa sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma arhamhum wa anhum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la tabdil ba'dhum. اللهم اجعل قبر متمر عدل الجنان اللهم اجعل مغفر جميع القبور على محمد رسول الله يقضي رسول معنا ارجع الى ربك راضية مرضية فاضل في عباده وادخل جنته ربنا اتنا في الدنيا حسنة في الاخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اهدنا الصراط المستقيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Matur sembah nuwun kula aturaken mekaten menggah mauidhah hasanah saking panjenenganipun Al Mukarram Rama Kiai Haji Ahmad Muwafiq. Mugi-mugi estu saged nambahi